Ada orang saat niat sholat kok was-was, itu dua kata Imam Ghazali. Satu karena uteke miring separuh karek seperapat, atau karena dia bodoh tentang syariat. Lah ya kowe niat sholat gak iso mamang sampai usul Allah lah ngono sampai mbak laopo. Mane ora usah takok, Pak, kayak mana hukumnya sholat nganggo kaos kaki kok jemeneh kaos kaki sepatonane ora apa-apa kok kaos kaki barang. Itu. Jadi kue sandalan, sholat nganggo sandalmu ono najise tidak sah. Misalkan nyolati mayit, karena yang meninggal ini ulama besar, banyak yang takziah, yang sholat, sehingga kamu tidak punya tempat. Kan sholat mayit gak butuh ruku, gak butuh sujud. Lah nek wong ngerti yo gampang. Sandalmu coplok, terus kue neng dhuwure. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dan itu dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi nek mbok slobokno ora sah perkara kowe nggawa najis. Tapi nek kowe ning dhuwure, kowe ora nggawa najis. Kowe ning numpang panggonan sing suci, sing ngisore ana najis. Ketika seseorang melihat di pakaiannya ada najis. Misal kita melihat jam 3:30 sore. Loh, iki baju sing tak pakai zuhur. Lah kok ana najise? Berarti sholat zuhurku ora sah. Maka yang lebih utama adalah mengqadha sholat zuhur tadi. Tapi qadha sholat zuhur yang sudah terlewatkan karena najisnya ketahuan jam 3:30 itu tidak menjadi iltizam, tidak menjadi wajib. Berarti qadha ya oleh, ora qadha ya oleh, tapi luwih apik qadha karena apa? Tahu bahwa pakaian yang dipakai sholat zuhur tadi terkena najis. Jadi kadang yang menyebabkan orang was-was itu satu bodoh syariat, dua akale seperapat. Sebenarnya niat itu hanya butuh satu titik bahwa kita dipanggil Allah, kita ijabah, selesai. Allah niat ingsun sholat, selesai. Kadang-kadang yang membuat panjang itu ucapan lisan dipadukan dengan hati, lafadznya panjang lah ini. Nah ini cara Imam Ghazali. Berarti wong nek cek standar ngono kuwi dhek urung paham sebenarnya niat. Jadi niat itu apa? Allah memanggil, kita ijabah. Allah niat ingsun salat krana Allah, selesai. Bismillahirrahmanirrahim. Fas'alatun ay hadhihi mas'alatun. Manutawi sabane wong iku fatat pothut ing man apa salatu zuhri salat zuhur. Ila waktil asri tumeka maring waktune salat asar. Ya fal yusalli mongko becik salat sapa man az-zuhra ing salat zuhur awalan ing dalem kawitane. Tsummal asra nuli ing salat asar. Fa ini bitada mongko lamun to ngawiti sapa man bil asri kelawan salat asar ya ajzaa mongko nyukupi apa ibtida hu ing man. Walakin taroka tetapi ninggal sapa man ninggal al aula ing keutamaan. Waktu hamalan manjing sapa man masuk sapa man syubhatal khilafi ing serupane khilaf. Jadi ada beberapa uzur sholat. Di antaranya inggih punika majnun, hilangnya akal, stres, kelebon jin. Yang kedua tidur. Karena saking lelahnya atau apa tidur, mulai jam 10 tidur, bangun tahu-tahu jam 3. Tidak mendengar suara apapun, tidak mendengar suara azan, dan tidak ada yang membangunkan. Yang ketiga adalah karena safar, bepergian. Lah, ketika seseorang kehilangan waktu zuhur, entah karena tidur, entah karena majnun, jadi jam 8:30 esuk guyu karepe dhewe, waras-waras jam 3. Berarti dia sudah kehilangan waktu zuhur. Atau dia safar di dalam perjalanan kereta atau pesawat terbang. Ketika waktu zuhur telah hilang, maksudnya kita tidak melakukan sholat zuhur dalam keadaan ada, maka orang itu melakukan sholat zuhur di waktu sholat asar, melakukan sholatnya zuhur dulu, namanya sholat zuhur qadha. Nah, adaan itu melakukan sholat di dalam waktu, kalau qadhaan melakukan sholat di luar waktu, tapi dosa. Qadha niku ya tetap dosa. Tapi kalau uzur syar'i tidak dosa. Uzur syar'i sebab 3 tadi. Majnun,
eneng apa cek lali ono wong lali duh hidup ya Allah aku rong salat zuhur. Nah, tapi yo ono buktine tinggu uzur syar'i, termasuk uzur syar'i ini lali turu stres karo napa bepergian. Lah bila dia memulai sholat asar dulu adaan kemudian baru melaksanakan sholat zuhur qadhaan, itu tetap diperbolehkan tapi khilaful aula, dia meninggalkan keutamaan dan masuk dalam syubhatul khilaf karena ada sebagian pendapat yang tidak memperbolehkan. Sama ketika kita jamak takhir zuhur dengan asar, maghrib dengan isya. Ketika jamak takhir melakukan sholat zuhur di waktu sholat asar ini, asar dulu apa zuhur dulu, itu syubhatul khilaf. Yang tidak khilaf itu zuhur dulu baru asar. Tapi asar dulu baru zuhur juga diperbolehkan. Tapi khilaful aula. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kalau sholat di dalam waktu namanya adaan, kalau sholat di luar waktu namanya qadhaan. Fa in wajada mongko telah menemu sapa man imaman ing imam. Fal yusalli mongko becik salat sapa man al asra ing salat asar tsumma la yusalla. Nuli becik salat sapa man az-zuhra ing salat zuhur ba'dahu ing dalam sakwise asar. Fa innal jama'ata mongko stune salat jamaah bil ada iklawan salat ada salat di dalam waktunya iku aula luwih utama. Fa in shalla mongko telah mun salat sapa man munfaridan hale kang salat ijen salat munfarid fi awalil waqti ing dalem kawitane waktu. Dadak summa adrokan wi nemu sapa man jamaatan ing salat jamaah ya shalla mongko kena salat sapa man fil jamaati ing dalem salat jamaah wa nawana niyato sapa man salatal waqti ing salatul waqti. Tadi munfarid dengan munfarid. Ada adaan, ada qadhaan. Sekarang kita meninggalkan sholat zuhur, tapi kita aja dilakoni, itu dosa. Tapi ya kudu duwe ilmu, masuk dosa ya kudu diilmoni. Misalkan tertidur sampai habisnya waktu zuhur. Ngerti-ngerti tong lho lah kira wis asar. Maka kita sholat asar dulu adaan, baru kita mengqadha sholat zuhur. Karena fa innal jama'ata bil ada'i aula. Karena sholat jamaah di dalam waktu itu lebih utama. Baru setelah kita salam, kita mengqadha sholat zuhur. Nanti ada orang janggal. Loh, sholat sunnah habis asar kan haram. Kenapa Anda sholat setelah sholat asar? Kok sholat 4 rakaat? Itu haram. Ini ilmu tingkat tinggi. Ini penting. Qadha itu nggak ada yang haram. Wong nyauri utang wis wong kowe ninggalno sholat zuhur wis haram. Kok tambah kok haram? No, karena ada sabab qadha. Nek sholat sunnah hukumnya haram, tapi nek sabab qadha hukumnya tidak haram. Fa in shalla munfaridan fi awalil waqti tsumma adraka jama'atan yusalla fil jama'ah. Ketika kita sudah sholat sendirian munfarid, misal ini waktu masuk sholat asar jam 2:30 lebih 10 menit, kita sholat sendiri karena entah apa, tahu-tahu ada masjid yang sholat jamaah. Apa yang kita lakukan? Maka kita sholat jamaah lagi. Jadi munfarid. Terus kalau di beberapa literasi kita fikih ada beberapa syarat. Kita habis sholat ngasar, ke sholat asar lagi itu diperbolehkan bila memenuhi 1, jamaahnya lebih banyak. 2, menangi takbiratul ikhrame imam. Ketiga, tidak ada niat istihza, menjadekno dolanan, gawe dolanan syariat. Jadi ya itu. Kalau kita asalnya sholat asar sendirian, tahu-tahu tidak ada sholat jamaah asar yang lebih banyak, maka kita boleh sholat lagi di situ. Wallahu utawi Allah iku yahtasibu milang-milang sapa Allah ayyahuma ing endine sholatan syaa kang kersa sapa Allah. Nah, yang diterima Allah yang mana? Itu urusan Gusti Allah, bukan urusan kita. Tapi kita mencari yang lebih afdholiyah, jamaah yang lebih apa? Banyak. Fa inna wa mongko lamun to niat sapa man niat faitatan ing salat kang pot
Atau tatawuan utawa ing salat sunah jaza mongko wenang apa nawafa itatan au tatawuan. Maka salat yang pertama kali dianggap salat sunah atau salat tatawu atau dianggap salat qadha. Nyauri salat-salat yang sudah lewat. Wa ing kana lamun sono sapa man iku kudu salat teman-teman salat sapa man fil jamaati ing dalam jamaah. Data fa'adraka mongko nemu sapa man jamaatan ing jamaah ukhra kang meneh. Ya falyan wi mongko becik niyato sapa man alfa itata ing salat kang pot utawa salat qadha awin nafilata utawa ing salat sunah. Fa i'adatul muadati mongko utawi baleni salat kang ada bil jamaati kelawan jamaah marotan kelawan ambalan ukhra kang meneh iku la wajha ora ana dasar iku maujud lahu kedue i'adatul muadati bil jamaah. Wa inna mahtumila ang pesene dan emraken apa zalika mengkono-mengkono i'adatul muaddah lidarki fadilatil jamaati krana nemu keutamaane salat jamaah. Tadi salat sendiri, salat zuhur, asar atau salat fardu sendiri, tahu-tahu tidak ada salat jamaah, maka kita boleh mengikuti salat jamaah karena salat jamaah lebih utama daripada salat sendirian. Lah, kalau kita sudah sholat jamaah, sampean misalkan sudah jamaah dengan 2 orang, tidak ada jamaah lagi dengan 200 orang, dan kamu punya peluang mengikuti takbiratul ihramnya imam, maka boleh setelah sholat jamaah kita sholat lagi sholat jamaah yang lebih banyak dengan niat satu, niat qadha. Lah yo sekelas ulama itu niat qadha. Nyopo neh rai-rai awakmu kan yo gelek ninggalno wayah nang omah karipan. Niat salat qadha, salat yang sudah ditinggalkan. Atau niat salat sunnah. Karena sebenarnya mengulang salat jamaah dengan jamaah lagi itu tidak ada dasar. Kita hanya ihtimal bahwa diperbolehkannya itu min fadilati jamaah. Keutamaane jamaah mawon. Jadi sebenarnya tidak ada dasar lahu. Berarti kalau seperti itu ya sudah diniati qadha, enggak ono karena sholat qadha bisa dilakukan kapanpun dan kita mendapatkan fadilah jamaah yang kedua. Mas'alatun utawi iki iku ono masalah suci ay hadhihi mas'alatun. Man utawi sapane wong iku salat sapa man sumaro anu ningali sapa man ala saubi ngatasi dodote man. Ningali najasatan ing najis. Fal ahabu mongko utawi kang luwih nyenengaken iku qadha usholati ngodoni salat. Wala yalzamulan ora wajib apa qadha hu ing man. Man shalla summa ra'a ala thawbihi najasatan fal ahabu qadha as-sholati wala yalzamuhu. Ketika seseorang melihat di pakaiannya ada najis. Misal kita melihat jam 3:30 sore. Loh, iki baju sing tak pakai zuhur. Lah kok ono najis sih? Berarti sholat zuhurku ora sah. Maka yang lebih utama adalah mengqadha sholat zuhur tadi. Tapi qadha sholat zuhur yang sudah terlewatkan karena najisnya ketahuan jam 3:30 itu tidak menjadi iltizam, tidak menjadi wajib. Berarti qadha ya oleh, ora qadha ya oleh, tapi luwih apik qadha karena apa? Tahu bahwa pakaian yang dipakai sholat zuhur tadi terkena najis. Iku nek wis salate rampung. Lah nek pas wayah salat walau ra'ala namun to ningali sapa man an-najasata ing najis fi athna'is sholati. Ing dalem tengah-tengahe salat ya roma mongko buang sapa man bisaubi kelawan dodot wa atamala nyempurnaaken sapa man ing salat. Wal ahabu utawi kang luwih demenaken iku al istighnafu ngawiti salat. Tadi kita tahu najis setelah sholat selesai dan di luar waktu. Kalau sudah selesai masih ada waktu, tahu najis ya sholat lagi. Al istighnafu aula. Lah ketika kita tahunya waktu sholat, Allahu Akbar, loh kok ireng-ireng ngono ketune putih, wah telek cecek. Ayo apa yang kita lakukan? Fauron, harus seketika.
Membuang dengan cara menyentuh, tidak menyentuh najisnya, tapi menyentuh pakaiannya. Seperti ini. Harus seketika seperti itu. Kemudian menyempurnakan sholatnya. Tapi biasanya ada keraguan, maka ketika ada keraguan, maka yang lebih utama adalah memulai sholat dari awal. Satu sisi membatalkan sholat, fardu itu hukumnya haram. Nggak dibatalkan, kita ragu. Maka kita buang najisnya, sempurnakan sholatnya, setelah itu mengulang itu lebih utama. Timbang gue ragu-ragu kisah tuh orang. Wa aslu hadza utawi dasar ikilah romyu bisau. Mana dalilnya? Kalau kita tahu di dalam pakaian kita ada najis kemudian langsung membuang. Iku kisatu khol inna ini cerita ngelepas sandal lorone Kanjeng Nabi. Hina akhbaro ing dalem nawe kabar sapa Jibril malaikat Jibril alaihi salam awe kabar Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi anna alaihi ma kelawan sedune iku tetep ing atase lain najasatan ono najis fa innahu monggo sedune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku lam yastanif orang ngawiti sapa Kanjeng Nabi iku lam yastanif orang ngawiti sapa Kanjeng Nabi orang ngawiti as-shalata ing salat. Dasar bahwa ketika kita di pakaian kita ada najis, saat kita sholat maka cukup membuangnya dan tidak mengulangi, yaitu ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sholat menggunakan lainnya. Manu rasata kok, bagaimana hukumnya sholat nganggu kaos kaki kok jemneh kaos kaki sepatonane ora popo kok kaos kaki barang. Lah, Kanjeng Nabi pakai sepatu, malaikat Jibril turun. Kanjeng Nabi saat sholat, wah ya Rasulullah, di salah satu naklenmu itu ada telek, ada najis. Akhirnya sepatu ini dilepas oleh Rasulullah, kemudian Rasulullah sholat di atasnya. Jadi memakai dengan berdiri di atas itu beda. Jadi kue sandalan, sholat nganggo sandal, sandalmu ono najis tidak sah. Misalkan nyolati mayit, karena yang meninggal ini ulama besar, banyak yang takziah, yang sholat, sehingga kamu tidak punya tempat. Kan sholat mayit gak butuh rukuk, gak butuh sujud. Dan orang ngerti ya gampang. Sandalmu coplok, terus kue neng dhuwure. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dan itu dilakukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi nek bok slobokno ora sah, perkara kue nggawa najis. Tapi nek kue neng dhuwure, kue ora nggawa najis. Kue neng numpang panggonan sing suci, sing ngisore ana najis. Paham maksudnya ya? Bismillahirrahmanirrahim. Mas'alatun ayati mas'alatun. Manutawi sapane wong iku tarokan ninggal sapa man atasyahuda ing tasyahud. Al awwala kang awal awil kunuta utawa kunut. Au taroka utawa ninggal sapa man as-sholata ing maca sholawat ala Rasulillah ing atase Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fi tasyahudil awali ing dalam tasyahud awal. Au fa'ala utawa nglakoni sapa man fi'lan ing penggawean sahwan khalilali. Wa kanat lan ana apa sya'ne ku tabdulu batal apa as-sholatu salat bita'ammudi kelawan nejo utawa njarake fi'lu. Au syakka utawa mamang sapa man. Au syakka utawa mamang sapa man falam yadri mongko ora ngerti sapa man as-sholat apa ta salat sapa man salatan ing 3 rakaat au arba'an utawa 4. Akhudha mongko ngalap sapa man bil yaqini kelawan yakin. Wa sajadalan sujud sapa man sajadatan sahwi kelawan rong sujudane sujud sahwi. Sajadatan sahwi kelawan rong sujudane sujud sahwi qabla salami ing dalam sadurunge salam. Ketika seseorang meninggalkan tasyahud awal, mantaroka at-tasyahudal awwala awil kunuta, atau meninggalkan kunut. Tasyahud awal dan kunut ini disebut sunnah ab'ad. Atau meninggalkan membaca sholawat kepada Rasulullah di tasyahud awal. Atau melakukan gerakan yang gerakan itu tidak sengaja. Seandainya disengaja, sholat batalnya. Tapi karena tidak disengaja, maka tidak batal. Maka bila terjadi seperti itu, atau orang ragu ini 3 rakaat apa 4 rakaat ya,
3 rakaat atau 4 rakaat, maka ambil yang sedikit. Maksudnya sing sedikit itu sing paling yakin. Nek 3 rak wis karuan, nek 4 urung karuan. Jadi ambil saja 3, setelah itu sujudlah 2 kali sujud sahwi, dan sujud sahwi itu sebelum salam. Jadi misalnya meninggalkan kunut, meninggalkan tasyahud awal, meninggalkan sholawat di dalam tasyahud awal, maka kita ganti dengan sujud sahwi. Tempatnya sujud sahwi sebelum salam, setelah tahiyat fil alamina innaka hamidum majid, langsung subhanaman la yanamu wala yasu, subhanaman la yanamu wala yasu, subhanaman atau subhanalladzi la yanamu wala yasu. Kemudian duduk, sujud lagi, duduk di qadri tumakninah, subhanallah, subhanallah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu sujud sahwi. Fa inna siya mongko to lamun lali sapa man, lali fa ba'da salami mongko ing dalem sakwise salam, mahma tadzakkaro ing dalem kapan-kapan dadi iling sapa man alal qurbi ing ate zaman kang parek. Fa in sajada mongko to lamun sujud sapa man ba'da salami ing dalem sakwise salam, wa ba'da an ahdatsalan ing dalem sakwise yen to nganyaraken sapa man, yo batalat mongko batal apa salatuhu salate man. Fa innahu mongko sedune man iku lamma dakhala ing dalem semangsane manjing sapa man fi sujudi ing dalem sujud, ka'annahu mongko kaya sedune man iku jalan dadekaken sapa man salamahu ing salame man nisyanan ing lali fi ghairi mahallihi ing dalem liyane panggonane salam. Fala yahsulu mongko ora hasil apa atahallulu ucul bihi kelawan salam. Wa adalan baleni sapa man ila sholati maring salat. Falidzalika mongko krana arai mengkono la yahsulu yastanifu ngawiti sapa man assalama ing salam ba'da sujudi ing dalem sakwise sujud. Lah, bagaimana kalau setelah salam lali? Ya wis sujud sahwi itu hukumnya sunnah. Jadi sujud sahwi itu tidak mempengaruhi sah dan tidaknya sholat. Kalau ingatnya setelah salam, ya sudah. Tapi kalau di sini fa inna siyaba fa ba'da salam mahma tadzakkara alal qurbi. Tapi ini juga syubhatul khilaf. Bila kamu sudah salam, tuh aku urung sujud sahwi, maka ketika zamannya masih dekat dan kamu belum hadas, langsung sujud sahwi 2 kali. Tapi itu syubhatul khilaf. Yang enak itu kalau setelah salam ya sudah. Wong sujud sahwi itu hukumnya sunnah, ya sudah. Enggak usah sujud sahwi, enggak usah kunut. Tapi fa in sajada ba'da salam wa ba'da an ahdatsa batalat sholatuhu. Kalau orang sujud sahwinya setelah salam dan setelah melakukan pekerjaan yang banyak, ya sholatnya otomatis batal. Makanya nek cara menurut Imam Ghazali falidzalika yastanifu as-salam ba'da sujud. Kowe nek ngerali sujud sahwi, lali kunut, lali tasyahud awal, kok lali sujud sahwi, ya wis mulai salat awal lagi. Mulai salat awal lagi. Nek angel-angel ngono wae yastanifu as-salam ba'da sujud. Memulai salam setelah sujud. Jadi tahiyat, bertahiyat terus sujud sahwi, bersujud sahwi kemudian baru salam. Yastanifu as-salama ba'da sujud. Fa in dzakara mongko lamun eling sapa man sujud sahwi ing sujud sahwi ba'da khurujihi. Aku rong sujud sahwi dadak wis metu. Ba'da khuruji ing dalem sawise metune man minal masjid saking masjid au ba'da turil fasli utawa ing dalem sawise suwene pisah faqat fata mongko teman-teman pot apa sujud sahwi. Nah, cara pendapat Imam Ghazali bisa dikategorikan 3 kesimpulan. 1, kalau kita lupa kunut, lupa tasyahud awal, lupa membaca sholawat di dalam tasyahud awal, maka kita mengganti kunut dan tasyahud awal itu dengan sujud sahwi tempatnya sebelum salam. Setelah tahiyat sebelum salam. Bila setelah salam baru ingat kalau zamannya masih dekat, ya sudah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, langsung sujud kalau ingatnya setelah salam.
sujud sahwi. Setelah itu, kalau ingatnya itu setelah zaman yang lama, wis bar metu ke masjid, aku gak sujud sahwi, ya sudah dibiarkan saja. Mas'alatun ay hadhihi mas'alatun. Rodok angel rodok suwi sing masalah yang selanjutnya ini. Al waswasatu tawi waswasah. Waswasah niku pengeri dunia setan, mamang ragu-ragu. Al waswasatu fi niyati sholati ing dalem niat salat. Iku sababuha utawi sebabe waswasah. Iku khoblun rusak. Fil akli ing dalam akal. Au jahlun utawa bodho bisyar'i kelawan syarak. Kalian tahu ada orang yang was-was ketika niat sholat. Allah was-was fi niatis sholat. Kok ana wong was-was model ngoten niku terus Imam Ghazali sababuha khoblun fil akli au jahlun bisyar'i. Wi mesti wong rusak akale. Jadi miring separuh. Kok ana wong Allah iku seprapat ngono. Akale seprapat gak bek cara banyu kucelik. Aujalun bisyar'i atau karena saking bodohnya. Tapi Imam Ghazali sing muni Imam Ghazali aja sampai kowe engko seprapat. Aja ngono tambah tambah ngelokno wong. Kok sebab ngoten? Li'annam ditala amrillahi karena setuhune manut perintah Allah azza wa jalla iku mithlum titari amri ghairihi madani manut perintah liyane Allah. Wa ta'zimahu lan seduhune ngegungaken Allah iku kata'zimi ghairi kaya carane ngegungaken liyane Allah. Fi haqqil qasdi ing dalem hae nyejo kepingin. Wa manutai sapane wong iku dakhala mancing ale ing atase man sapa alimun wong alim. Faqoma mongko ngadeg sapa man lahu krana arai alim. Falau kala mengko telah mengucap sapa manawaitu niat sapa ingsun an antasiba. Yen to jejeg sapa ingsun kok iman hale wong kang ngadeg tak udziman krana ngegungaken. Lidukhuli Zaidin maring melengging Zaid al-Fadil kang utama. Li ajli fadlihi krana arai keutamaane Zaid. Muttasilan hale kang tetemu bidukhuli kelawan manjing Zaid. Mukbilan hale kang madhep ingsun. Alaihi ing atase Zaid biwajhi kelawan wajah ingsun. Kana mongko ana sapa wong ana iku safahan. Kana mongko ana apa pengucape wong iku safahan pengucape wong kang bodho fi aklihi ing dalem akale man. Bal kama yaro balik kaya oleh ningali sapa man hu ing Zaid wa ya lama ngerti sapa man fatlahu ing keutamaane Zaid ya tambah itu mongko dadi tangi apa da'iyatu takzimi kang narik ngegungaken. Fatukimu mongko jegekaken apa da'iyah. Fatukimu mongko ngedekaken apa da'iyahu ing man. Wa yakunu lan ana sapa man iku mu'azziman wong kang ngegungaken. Illa idza qama kejaba ing dalem nalikane jumeneng sapa man li syughlin krana penggawean akhara kang meneh. Au fi ghaflatin utawa ing dalem lali. Ada orang saat niat sholat kok was-was itu dua kata Imam Ghazali. Satu karena uteke miring separuh karek seperapat atau karena dia bodoh tentang syariat. Lah ya kowe niat salat gak iso mamang sampai usul Allah lah ngono sampai mbak laopo. Memuliakan Allah itu keinginan memuliakan qasduli ta'zimillah. Menginginkan memuliakan Allah itu sama dengan keinginan memuliakan orang lain. Contoh, ada orang alim namanya Zaid. Zaid ini mau datang. Kemudian ketika Zaid datang, kamu niat ingsun berdiri dengan wajahku menghadap Zaid yang utama. Iku mesti wong keplek wong bodho. Nek tekane rawuhe Zaid, iku otomatis kowe ngadeg mulyakno. Ngadegmu iku wis kewilang-wilang qasdu. Memuliakanmu ngadeg wis kewilang-wilang qasdu. Lha apa Zaid teko kono wong utama kowe lagi niat ingsun orang ngadeg kok niat ingsun ae. Berdirinya itu kamu memuliakan. Begitu juga dengan ketika kamu menghadap Allah sholat. Kamu melafadzkan usolli fardul itu dengan keyakinan keagungan Allah. Saya menghadap Allah yang agung. Dengan berdiri dan takbir itu sudah qasdu. Paham maksudnya nggih? Ora kok terus
Namanya niat adalah qasdu syai' muqtaronan bi awal fi'li. Betul. Ihtidarul qalbi, betul. Tapi ojo sampai ilmumu kuwi ngalang-alangi kuwe nyebabno kuwe terus was-was. Kaya-kaya Gusti Allah ra roh kuwe. Mana ngecewakno pengen. Zaid arep teko jam 1. Ki kok nek Zaid teko, aku ape ngadeg mulyakno menghadap Zaid. Lah bareng Zaid teko, kowe kok cek niat ingsun ora ndang ngadeg kok lungguh tambah mamang. Iku jenenge wong bodhone gak wong bodho wong seprapat. Ana wong mulya teko kok dimati mek gak ndang ngadeg. Ketika kita sholat menghadap Allah kok gak ndang ihtidor kok mikir niat ae. Lah iku jenenge wong seprapat. Wong seprapat iku wong sing ora waras. Utawa pancen dhek lali ra ngerti kekuasaane Gusti Allah. Wasfiratu kaunis sholati utawi nyarataken anane sholat iku zuhron zuhur ada iku apa di dalam waktu fardhon tur fardhu fi kaunihi ing dalam anane kaunus sholat iku imtithalan manut iku kasfirati kaunil qiyami kaya nyarataken anane ngadeg ana iku makrunan kang den darengaken bidukhuli kelawan manjing ma'al iqbali sertane madhep bil wajhi kelawan wajah ala dakhili ing atase wong kang manjing wantifa ibaithin lan nafeaken perkara kang tangi akhara kang meneh siwahu kang sakliyane dakhil. Kamu mengatakan saya sholat zuhur ada 4 rakaat karena Allah. Itu sama halnya ketika ada Zaid datang, Zaid orang yang utama. Zaid datang, kau berdiri jejeg hormat. Itu kahanane seperti itu. Jadi mensyaratkan seperti itu ya seperti mensyaratkan berdiri ketika datangnya orang yang mulia. Jangan sampai sibuk dengan hal yang lain sehingga kedatangan orang mulia dilirwakne. Jangan sampai kita sibuk usolli tapi kamu kehilangan hadratullah, kehadirat Allah, rahmatnya Allah, keagungannya Allah wis nyopo awakmu. Tambah cara kue rojo teko mestine kowe ra hormat ngadeg monggo mestine ngoten. Monggo iku ihtidore. Nyumanggakno. Lah kok kowe waduh ana raja ki piye? Ana raja polahe ra kaprah, wong keplek. Ning padha karo wong kowe madhep Gusti Allah sing agung, wayah madhep kok bingung usul niku piye? Padha karo wayah raja teko riwariwi tambah rajane ora disambut. Wa qasti ta'dzimilan nejo ngegungaken bihi kelawan dakhil. Liyakuna supaya ana apa iqbal iku takziman ngegungaken. Fa innahu mangkostune maniku lauqa malamun to ngadeg sapa man. Ngadeg mudbiron hale kang nyingkur anhu saking dakhil. Pas wayah dakhil teko, pas wayah wong sing alim wong utama teko, kowe dadak nyingkur perkara sibuk karo awakmu dhewe. Au sabara utawa sabar sapa man faqoma mongko ngadeg sapa man ba'da zalika ing dalam sakwise sabar. Utawa ana wong mulya teka ora ndang ngadeg wis santai tenguk-tenguk kok wae nek ta bimudatin kelawan mangsa lam yakun mongko ora ana sapa man ora niku mukziman ngegungaken. Jadi ketika ada orang mulia datang kamu enggak segera berdiri tapi duduk santai menunggu. Kamu kok enggak berdiri baru berdiri. Lah itu wong bodoh. Orang sholat ketika niat sudah was-was itu seperti itu. Menghadap raja tapi sibuk karepe dewi, bahkan di sini mudbiron. Bahkan pas wayah raja teko kowe nyingkur. Ayo kok nyinggung. Makanya Gusti Allah ketika kita sholat Allah melihat kita. Ketika sholat Allah hadir di kita. Ketika sholat hadratullah hadir. Keagungan Allah hadir. Lah nek Gusti Allah hadir, pirsa kita, lah kok awake kok sibuk karepe dhewe iku jenenge wong was-was, wong seprapat. Bismillahirrahmanirrahim. Summa hadhihi sifatun li utawi ikilah pira-pira sifat. Ikilah buta ora kena ora apa wa antakuna yen to ana apa hadhihi sifat iku maklumahu perkara kang den kinawruhi.
iku maklumahu ngene sampean maklumahu apa maklumatan? Maklumatan ya penak maklumatan. Liyaku wa antakuna yen to ana apa hadis sifat ana iku maklumatan kang den kinawruhi. Wa antakuna yen to ana apa hadis sifat ana iku maksudatan kang den sejo. Summa la yatunuli ora dawa apa huduruha hadir sifat fin nafsi ing dalem ati fi lahzatin ing dalem mangsa sedelok wahidatin kang siji. Sebenarnya untuk hadrah itu enggak butuh waktu lama. Cukup Allah niat ingsun salat sudah. Allah niat ingsun salat ya sudah. Butuh waktu lahdzah sediluk kanggo hadrah niat. Wa inna ma yatul lanang persene dawa apa nazmul alfazi runtutane utawa anggit-anggitane pira-pira lafaz. Adalati kang nuduhaken alaiha ing atase hadhihi sifat. Imma talaffuzon ana kalane kelawan nglafataken bil lisani kelawan lisan. Wa imma tafakkuron lan ana kalane mikir-mikir bil qalbi kelawan ati. Faman mongko utawi sapane wong iku lam yafham ora paham sapa man niatas salati ing niat salat ala hadzal wajhi ing atase ikilah wajah ya faka'anna mongko kaya stune man iku lam yafham ora paham sapa man an niyata ing niat. Falaisa mongko ora ana iku fi ing dalem faham apa ila annaka kejaba stune sira iku du'i taden ajak sapa sira ila antu sholya maring yen to salat sapa sira fi waktin ing dalem waktu fa ajab ta mongko nyembadani sapa sira wa kum talam jumeneng sapa sira. Jadi kadang yang menyebabkan orang was-was itu satu bodoh syariat, dua akale seprapat. Sebenarnya niat itu hanya butuh satu titik bahwa kita dipanggil Allah, kita ijabah, selesai. Allah niat ingsun sholat, selesai. Kadang-kadang yang membuat panjang itu ucapan lisan dipadukan dengan hati, lafadznya panjang lah ini. Nah ini cara Imam Ghazali. Berarti wong nek cek standar ngono kuwi dhek urung paham sebenarnya niat. Jadi niat itu apa? Allah memanggil, kita ijabah. Allah niat ingsun salat krana Allah, selesai. Tapi nek wis alim kan Allah niat ingsun salat fardu zuhur krana Allah, selesai. Jadi hanya butuh waktu sebentar. Yang panjang itu runtutan-runtutan lafadznya. Padahal umpama Gusti Allah sing disawang atimu, Allah ya wis. Dadi intine ngono. Mulane aja sampai was-was. Lah biasanya wong was-was iku ketika tahapan belajar tentang noto niat. Usolli. Usol Allah. Apa mun usoli wis Allahu Akbar. Usollahu Akbar. Nek ana santri model ngono langsung gebruk kae. Brek ngono. Perkara awake kabeh ono setane. Nanti wong was-was, ya waswisu fi sudurin nas minal jin natiwan nas. Dadi sing ngridu menungso iku loro. Siji setan ngridu ati, nomor loro ya setan rupa menungso. Sampai niat Allah, lah iku ya setan. Ono bature ape salat diridu. Lah iku jenenge ya setan. Dadi ana golongan setan, ana golongan menungso. Wes. Jadi intine niat itu adalah du'ita ila antu sholliya fi waqtin fa ajabta wa kumta. Niat itu hanya sekedar kamu tahu kamu sedang dipanggil oleh Allah, kamu menghadap, selesai. Fal waswasatu mongko utawi waswas iku mahdul jahli murnine bodoh. Fa inna hadhil kusuda monggo stune ikhlah pira-pira sejo wa hadhil uluma lan stune ikhlah pira-pira ilmu iku tajtami dadi kumpul apa hadhil kusud wal ulum fin nafsi ing dalem ati fi halatin ing dalem tingkah wahidatin kang siji wala takunu lan ora ana apa hadhil kusud wa hadhil ulum ora ana iku mufassalatan kang den pisah-pisah
ora ana iku mufassalatal ahadi kang den pisah-pisah ijen-ijene fitini ing dalem ati bihaitsu tutali kelawan sekirane ningali ing hadhi sifah apa an nafsu ati wa ta'ammuluhalan angan-angane nafsi wa farraqalan beda-bedakno sapa man baina huduri syai'i ing dalem antarane hadiri sesuatu fin nafsi ing dalem ati wa baina tafsililan ing dalem antarane merincine syak bil fikri kelawan fikir. Jadi sebenarnya niat itu satu titik di dalam hati, Allah memanggil kita mengijabah niat ingsun madhep Allah. Iku asline. Adapun koko perinciane wajib salat ada zuhur petang rakaat itu tafsil yang perincian-perincian itu sebenarnya sudah dirangkum dalam salat ini. Niat ingsun salat sudah dirangkum. Tapi nek mbok perinci yo tambah apik. Nek urung iso merinci detail, niat ingsun salat zuhur. Allah niat ingsun salat zuhur. Ya sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Mulane was-was niku mahdul jahli. Wal huduru tawi hudure ati ku mudatul ghuzubi, melawani ilange niat. Sing diarani hudur kuwi ya anane niat kuwi. Wal ghaflati lan lali. Tidak lupa bahwa kamu sedang sholat. Nah iku jenenge ya hudur. Wa ilam yakun senajan ta ora ana apa hudur ana iku mufassalan kang den perinci-perinci. Fa innaman monggo stune wong alim kang ngerti sapa man al hadisa ing perkara kang anyar teka masalan kelawan umpamane. Fa ya'lamu mongko ngerti sapa man hu ing hadis bi ilmin kelawan ilmu wahidin kang siji fi halatin ing dalam tingkah wahidin kang siji. Wa hadzal ilmu utawi ikilah pengetahuan iku yatadhammanu nyimpen apa hadzal ilmu uluman ing pira-pira ilmu. Hiya kang utawi ulum iku hadiratun hadirah. Wa illam takun senajan ta ora ana apa hadzihil ulum ora ana iku mufassalatan kang den perinci-perinci. Fa innaman monggo stune wong alima kang ngerti sapa man al hadisa ing perkara kang anyar teka ya faqad alima. Monggo teman-teman ngerti sapa man al maujuda ing perkara kang wujud al makduma kang den adamaken den ora anakaken wa taqadduma lan kang dingin wa ta'akhuru lan kang ngangeri wa zaman lan zaman wa anna taqadduma lan stune dingini iku lil adami tertentu marang perkara kang ora ana. Wa anna ta'akhuran stune perkara kang ngeri utawa wa anna ta'akhuran stune ngeri iku lil wujudi kanggo perkara kang wujud. Fa hadhil ulumu mongko utawi kelah pira-pira ilmu iku mangzubatun kang kalempit tahtal ilmi ing dalam sak jerone pengetahuan. Bil hadisi kelawan perkara kang anyar bidalile annal alima kelawan dalil stune wong kang alim ngerti bil hadisi kelawan perkara kang anyar teko. Idza lam ya'lam ing dalem nalikane ora ngerti sapa alim ghairahu ing liyane hadis iku laukil lamun to den ucapaken lahu maring alim. Apa hal alim ta at-taqaddum? Hal alim ta apa to ngerti sapa sira at-taqaddum ing perkara kang dingin fakot awi ta'akhura utawa perkara kang akhir fakot awil adama utawa ora ana au taqaddumal adami utawa dingine perkara kang ora ana. Au ta'akhurul wujudi utawa dadi akhir wujud awi zaman utawa zaman al munqasimah kang kebagi ilal mutaqaddim wal mutaakhir faqala mongko ngucap sapa alim ma araftu ora ngerti sapa ingsun ora ngerti hu ing taqaddum qattu kelawan babar pisan kana mongko ana sapa alim ana iku kadziban wong kang goro wa kana lan ana apa qauluhu anane alim apa qauluhu ucapane alim ana iku munakidun kang mlawani li qaulihi maring ucapane alim inni a'lamu al hadisah inni a'lamu al hadisah wa minal jahlilan saking bodho bihadi dakikoti kelawan ikilah masalah kang lembut bisuri apa yasuru tangi apa al waswasu waswas. Jadi karena perincian-perincian inilah jadi
Wong iku diarani ora ngerti iku perasaane dhewe ora ngerti, padahal asline ngerti. Seperti ini. Bab seperti ini, sholat zuhur 4 rakaat. Kamu berdiri sedang apa? Sholat zuhur. Kamu sudah tahu bahwa sholat, kamu itu sedang melakukan sholat zuhur. Kok kamu tidak tahu sholat zuhur 4 rakaat sedang kamu lakukan? Itu pasti orang yang bohong. Seperti orang misalkan, hidup kamu sekarang tahu. Hari yang kemarin kamu lewati, besok kamu belum jalani, yang sekarang kamu jalan. Kemudian kamu ditanya tentang yang kemarin dan hari ini, kemudian kamu menjawab tidak tahu, pasti orang itu bohong. Hanya kamu tidak melihat mungkin, tapi kamu mengetahui. Sama ketika hati ini mengatakan, saya niat sholat zuhur karena Allah, itu kamu sudah mengikrarkan sholat zuhur 4 rakaat, menjadi makmum, ada imam dan lain sebagainya. Maka jangan sampai sulitnya niat itu menjadikan was-was. Mata Imam Ghazali, ya wis lah ojo dingel-ngel bab niat. Jangan sampai orang masuk dalam kewas-wasan. Fa innal muwaswisa mongko sedune wong kang was-was. Iku yukalifu merdi-merdi sapa muwaswis nafsahu ing awak dhewe ne muwaswis. Merdi-merdi ayuh dira yen to ngadiraken sapa muwaswis fi qalbi ing dalem atine muwaswis az-zuhuriyah ing salat bangsa zuhur wal adaiyah salat bangsa ada wal furdiyah lan salat bangsa fardu fi halatin ing dalam tingkah wahidatin kang siji mufassalatan hale kang den perinci-rinci bi alfadhiha kelawan pira-pira lafate zuhriyah wal adaiyah wa huwa utawi muwaswis iku yutali uningali sapa muwaswis ha ing zuhriyah ila akhirih wa dzalika utawi mengkono-mengkono zuhriyah wal adaiyah iku muhalun muhal. Orang yang terjadi was-was itu karena dia menyulitkan dengan sendirinya, menyulitkan di dalam dirinya, di dalam hal menginginkan hadirnya hati, menghadirkan sholat zuhur, ada fardu dan lain sebagainya dengan lafaz-lafaznya dalam waktu saktu, dan itu sangat sulit. Makanya cara wong salat niku sing mantep-mantep punya Allahu Akbar. Sudah. Karena kita Allahu Akbar, saya niat salat, itu kita sudah memenuhi panggilannya Gusti Allah. Dan kita tahu yang kita kerjakan adalah sholat Jumat, sholat zuhur, sholat asar. Jadi kalau nggak bisa diperinci ya sudah. Memang dalam bab beberapa hal Imam Ghazali mengkritisi bab fikih, seperti bab mustakmal. Kemarin dalam bab air Imam Ghazali mengkritis betul tentang mustakmal, karena Imam Ghazali berkeyakinan tidak ada air mustakmal, adanya air suci semua. Makanya Imam Ghazali dalam kitab Ihya ini tidak menentukan niat untuk ditafsil. Lah niat itu ya kamu niat sholat saja, agar tidak masuk di dalam jurang was-was. Nah, tapi kan gak ditakyin sholat zuhur. Kamu sudah tahu yang kamu lakukan adalah sholat zuhur. Untuk apa ditakyin? Ini biar tidak terjadi was-was. Sing bener sing ndi yo karek awakmu. Nek iso kaya ulama-ulama fikih. Ulama niku ada ulama sing ngerti dasar-dasar hukum ulama. Tapi atine yo kurang parek Allah. Ono hukama, dia atine parek Allah tapi nggak ngerti hukum-hukum detail tentang agama. Lah ono kubarok kaya Imam Ghazali ini kubarok itu apa? Kubarok itu ngerti ilmu agama, ngerti ilmu hikmah. Itu jenenge kubarok. Walau kallafalan monto merdi sapa muwaswis nafsahu ing awak dhewe ne muwaswis dari ka ing mengkono-mengkono ayuh dira fil qiyami ing dalem ngadeg li ajlil alimi krana arae ngerti wong kang ngerti ya la ta'adzara mongko yen dadi angel apa ayuh dira alaihi ing atase muwaswis fa bi hadzal ma'rifati kelawan ikilah pengetahuan yan dafi'u dadi ketolak apa al was sebab dengan kamu mengetahui hal ini kamu akan terhindar dari was-was. Apa? Wa huwa utawi hadil ma'rifah iku ayak lama yen to ngerti sapa muwaswis yen annam tisala amrillah
Setuhune manut perintah Allah Subhanahu wa taala fin niyati ing dalam niat iku kamtitsali amri ghairihi. Kaya manut perintah liyane Allah. Summa azidun li nambahi sapa ingsun ala sabili tashili ing atase dalan gampangaken wa tarahusi lan gawe rukshoh. Wa aku lan ngucap sapa ingsun laulam yafham. Lamun ta ora paham sapa al muwaswisu wong kang waswas an niyata ing niat illa bi ihdari hadhil umur. Kejaba kelawan ngantiraken ikhlas pira-pira perkara mufassalatan halikang den perinci. Walam yumathilan orang gambaraken sapa muwaswis fi nafsi ing dalam awak dhewe al imtithala ing manut. Daf'atan kelawan ambalan wahidatan kang siji. Wa ahdharana ka akan sapa muwaswis jumlatan jumlatan dalika ing gemblengane mengkono umur fi asna'it takbiri ing dalam tengah-tengah takbir min awali sanging kawitane takbir ila akhirih maring akhir takbir bihaitsu la yafzau bihaitsu la yafrahu kelawan sekirane ora rampung sapa muwaswis minat takbiri sanging takbir illa waqt hasolat kejaba kelawan teman-teman hasil apa aniyatun niat kafa mongko nyukupi hu ing muwaswis apa dzalika mengkono-mengkono ihdar wala nukalifulan ora merti-merti sapa ingsun hu ing muwaswis ayakurna yen to barengaken sapa muwaswis al jami'a ing sekabehane bi awali takbiri kelawan kawitane takbir au akhirih utawa akhir takbir fa inna dzalika mongkostune mengkono-mengkono la nukallifu iku taklifun merti-merti syatatun kang melempeng walau kan lamun tono sapa muwaswis iku makmurun kang den perintah bihi kelawan taklif lawako amangka yekti tumibodil awalina ketuwi pira-pira kang awal apa soalun pertanyaan anhu saking taklif wala waswasala yekti bakal waswas sapa wahidun wong siji minas sahabati saking sahabat fin niyati ing dalem niat fa adamu wuku idzalika mongko utawi ora anane tumibane soal iku dalilun nuduhaken ala amnal amro ing atas tune perkara iku alat tasahuli ing atas sing gegampang fa kaifa ma tayassarot mongko kaya apa tayassarot dadi gampang apa aniyatun niat limu waswisi kedue wong kang waswas yang bagi kang sayuja apa ayakna ayen ton rimo sapa waswis bihi kelawan kaifa ma tayassarot hatta yata'awwadza singgo ngadataken sapa muwaswis zalika mengkono kaif wa tufarikulan misaihu ing waswis apa alwaswasatu waswas wala yutalibulan ora nupri sapa muwaswis nafsahu ing awak dhewe muwaswis bitahqiqi zalika kelawan nyataaken mengkono kaifa matayassar fa inna tahqiqa mongko stune nyataaken iku yazitu nambahi apa tahqiq fil waswasi ing dalam waswas. Wa qad zakarna lan teman-teman nuturaken sapa ingsun fil fatawi ing dalam kitab Al Fatawi wujuhan ing pira-pira wajah minat tahqiq saking tahqiq fi tahqiqil ulumi ing dalam nyataaken pira-pira ilmu wal kusudilan pira-pira sejo al muta'alliqati kang gumantungan bin niyati kelawan niat. Taftakiru kang butuh utawa karep sapa al ulama ila ma'rifatiha maring ngawerwi wujuh. Lah, amal amatu anapun utawi wong amam. Wong umum iku farobbama dharra mongko terkadang bahayane utawa mlarati ha ing amah apa simauha ngrungu wujuh. Wa yuhayju lan ngubah-ngubahaken alaiha ing atase amah apa alwaswas. Falidzalika mongko krana are mengkono-mengkono dharraha tarokna ninggal sapa ingsun ha ing wujuh. Dadi iki nek gak mbok waca sampe rambung kowe gak paham. Jadi tentang bab niat yang menyebabkan was-was niki Imam Ghazali membagi 3 kelompok. Yang pertama, kalau kamu memang mampu mengumpulkan antara ta'yin, sholat, adat, fardiyah, adat, mulai awal takbir sampai akhir takbir yang kita jalani, Allah niat ingsun sholat bertutur akbar. Kalau bisa, jalankan. Tapi kalau tidak bisa, jangan sampai timbul pertanyaan. Kalau menyebabkan was-was, jangan ajari santrimu untuk seperti itu. Karena nanti akan timbul pertanyaan. Kalau memang sholat niatnya tanpa ada ta'yin bil fardiyah wal adaiyah,
itu nanti menyebabkan tidak sah. Bagaimana dengan sholatnya para sahabat? Yang para sahabat pun tidak mentakyin ketika niat. Tapi nek kowe iso nglakoni ngono gak apa-apa. Tapi aja sampai ngangelno wong yang akhirnya wong awam masuk di dalam jurang kewas-wasan. Mulane kalau kalian ingin, jadi Imam Ghazali ingin tahu lebih tentang niat, buka saja kitab Al-Fatawi. Para ulama butuh sekali. Nah, di dalam kitab Fatawi yang nerangno nek niat butuh ini, butuh ini, butuh ini. Cuma di dalam kalangan orang-orang awam sering tak tinggalkan karena orang awam ini ketika dijelaskan detail seperti itu, mereka tidak menjadi bisa, tapi menjadi was-was. Makanya teng mriki amal amatu farubbama dharra hasimauha. Wong nuruti wong awam iki repot kabeh. Dadi awake kon nulungi wong awam kon jelasno, bareng dijelasno dheke was-was. Gak dijelasno dheke ora paham. Mane Imam Ghazali milah-milah. Mane wong awam-awam aku mau krungu, soalnya nek krungu tambah bahayane dhewe, tambah was-was. Mane nerango tentang takyinun niat yo kanggo wong sing ngerti-ngerti. Mane mondok yo kudu ana ikdat, kudu ana ulah, kudu ana salis yo ngono kuwi. Nerango cah ikdat, nerango pelajaran salis kompet deh. Nerango salis gaya idat ecek. Jadi kudu eneng tahapan. Ada 3 tahapan tentang niat itu diterangkan di dalam kitab Al-Fatawi. Mas'alatun yang bagi Allah yataqaddama al-mu'mum 'alal imam wallahu a'lam.